Ayo Mas. Iya, awas ketutruk siramu lho. Toto maju sithik. Gubuk Asmara. Dodok apa lungguh? Lungguh, mosok sinden mosok ndodok. Pripun, Pak? Jenengan nek joget yo dipaske karo kendange to, Pak, kok sok angger meroyoba wae. Dandane sing ngedang ra pas kok. Piye joget ya? Ya angger ngene. Ayo, masukin. Catetan sajane
Oh, podang kuning. Nggih. Podang kuning ya kan. Sisan. Nggih, sisan. Iki penyanyi rokan iki sonan. Wis ndian. Risma, Bapak mboten nyuwun tembang, Pak? Mboten. wis mau. Maksudnya kan sing ngeterke aku rono rene mengko nggih bapakku nggih, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Podang kuning.
Risma kesane deh. Lagi, Risma. Ana engko terus bubuk siswa sekolah. Iya, siswa sekolah kaya. Rene yo. SMA. Oh, SMA toh? SMP. Ini nak. Nah, malu bapak kan. Malu bapak. Kan malu bapak. Wah, alon-alon Dik. Koyo iya tadi. Ngoe curara. Nyanyi apa kuwi lagu ya. Gelandangan iso gelandangan deh kok. Yo. Kuwi lagune wong lanang Romae Rama. Ning iso gelandangan. Apa lagune deh? Nggo mic. Suratan. Nah, suratan keting arep kono lho, suratan. Ajar kedel karo bapak. Ajar kedel ngono lho. Karo bapak. Kelas piro? 1 SMK. Oh, 1 SMK. Terus gedimeng ini. Suratan ya, no? Awakmu apa nih dalange, no? Cucu. Oh, cucu fotone Pak Dalang iki tibake. Kene rada maju kene nah. Ya. Replek iki, Gok. Ora apa-apa ya, Mbak. Dagelan ngelos. Lah anake ning mburi kok. Lah iya. Yuk, suratan, Mas. Karo Pakne kok. Pakne karo anake kerja bareng. Nah, iki nyok tak sangon 50 ke sang sesuk. Ya. Ya, sang sesuk ya. Turun, Mbah. Mbahmu iki. Mbah par, Mbah. Wis medun kono. Medun, turun to. Ya lagune yo anu rampung genti goro-goro meneh. Oh, kate. Mangke disambung goro-goro kate. Nggih. Oh, nggih, monggo. Ya, ayo. Takon sik, ya.